اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله إلين إلين وان أوريب بكلماتي أجو بونا maring donya mulya mukti lurung ilmu wong ibadah ingkang ngerti murih ngamal wiwit urip tumeka mati wajib pasrah wong andel maring pangeran sarta nderek marang nabi kang pungkasan rukune Islam iku limang perkara ingkang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindho manjing wektu kudu salat kaping telu lamun sugih aweh zakat kaping papat puasa wulan Ramadhan kaping limo munggah haji lamun kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi eleng eleng wong urip bakale mati ojo bungah maring donya mulya mukti lurung ilmu wong ibadah ingkang ngerti murih ngamal wiwit urip tumeka mati wajib pasrah wong andel maring pangeran sarta nderek maring nabi kang pungkasan rukune Islam iku limang perkara ingkang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindho manjing wektu kudu salat kaping telu lamun sugih aweh zakat kaping papat puasa wulan Ramadhan kaping limo munggah haji lamun kuwasa
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayyalas shalah, hayyalal falah, qad qamatish shalah, qad qamatish shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.